Wah, Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus lah. Iki dites ora Pak? Iya, napa? Kayak jumbleng-jumbleng kae. Iya, kan ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Lho, kowe ketesen ngendi lho? Jenengan mawon. Lho, ora nek permusuhan nang iki jenenge. Awakmu kowe lak dites kono to? Aku rasa dites ora loro mripat ngetes. Pak tes bola-bola ora dadi yo lho. Lagune apa lagune? Manut karo Angel apa aja? Karmu. Sing kowe apal apa? Wah, song rawit, lo nembang. Sing wis aja kuat. Oh, ini Dambari. Ah, ya. Nderekke Pak Kangko iki aja kuatir. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak. Iya. Nah. Ah, kena layare. Ya, ini Dambari. Tanpa dibawani untuk menyekat patung Mas Oh, Gare. Mas. Jane mau bawa suarane yo hebat. Coba to, Ning ora usah. Coba ora usah coba. Heeh, soben bae. Wektune wis. Lah iki kok ki kok lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Lah iya. Mesti wis jandar ora tampil. Heeh. Tidak sari. Upama Anu, nek stand band iki aja ngono kuwi. Nah, ngene. ah, lah mau piye to? Ngene. Oh. Ngono, kok nek latah lali ndak bingung. Iya. Anjir, apa? Ngene. Ya, Omongno kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kenapa ini berisi? Berisi, pengen mangan akeh gampang. Minum biomoringa. Alah. Kok obat. Ya. Upama sampeyan nduk, ya.